Oke guys, kita lanjut di konten selanjutnya teman-teman, karena memang dari 2 tadi kita sudah cukup untuk kita upload ya bro. Kita kirim jangan pernah bosan untuk menonton konten kita. Oke, tak bawa no. Biasanya kayak tas gue hilang gue cari neng mobil. Ayo. Kita bantu duit lagi guys. Mana pula? Orang apa? Ngomong dia wes. Oke. Ini kita di sekitaran apa jenisnya? SMP 1. Nggih, Bu, mari. Mas gak nyopir pe maksud saya. Iya, Pak. Sekarang kita harus menjalani dan menikmati aja. Iya, itu kita di jalan dan menikmati. Libur. Sudah obus. Loh, kenapa? Buka usaha guys, alhamdulillah. Lagi guys yo, op dari anu. Iya. Musiknya asal dikecilin Pak. Nggih, makasih nggih. Ajeng konten iki le. Nggih. Wes wile. Apa niki? Sadene apa? Baru tanggal Cilor. Cilor Lima. kali pinten niku? Cilore tinggal Wis goreng kabeh iki bagian anak-anak ini. Bilang sama Mas Dimas apa? Makasih, Mas. Kok jenengan itu nggih? Sip. Bagian tok tanah. Oke. Jongok karek kene. Jongok, padha jongok. Bang, nggih, niki Mbak. Niki jenengan. Nggih, boleh ngomong-ngomong, Mbak. Niki Mbak sinten? Mbak Parsini. Loh, Warsini. Warsini. Kayak gini. Parsini. Parsini, niki Warsini guys. Bener, griya temen iki ngaten iki kali sinten? Piyambakan. Oh, Kan boten gadah bojo anake siji pun nikah. Temu di. Teng mriko cedakan Ratan Gede. Lah sing anak lanang kerjane teng proyek ngeten iki ngecat Boyolali. Oh, temu lali. Putune pun nikah sijine teng Jakarta. Putu niku penikah. Nggih. Jenengan wis umure pinten? Waru siji. 81 nggih. Nggih. Oh, bae saya anu guys. Masih brinyas ya guys ya. Pingin sapa lah mboten saged kerja mulai bodoh sampai saniki pun mboten nate. Biasane kan ider-ider jajan. Oh, jenengan liter jajan. Jajannya napa mawon niku? Nggih, napa-napa nggih. Peras, lumpia, Oh, tempe. pecelan. Nggih. Niku. Terus apa? Kayak wonten koi kuning, wonten kenapa? Enggak. asam urat napa? Ayo. Iya, di terapi. Disuwuk, Mang. Terapi. Terapi. Terapi iso, Mbak? Terapi. Awet, Bang, nggih? Nggih, terapi niku. Dicek rasa. Nggih. Rasa apa? Oh, kering. Oh, berarti wis gawat ke. Boten Bang niki cuma guyon Bang. Penting sehat seger waras. Iya. Berarti nek pun dikasih apa cobaan ngeten iki kan berarti diken teng griya mawon mboten asal jalan-jalan meleh. PKU niku mboten bayar. Napa niku? Kontrol teng PKU. Mboten bayar BPJS. Oh, nggih. Lah, napa bedintene maam ngeten iki? Terus pripun? Jenengan Mantus mulai asal sumbangan kengene Pak Jokowi. Oh, pinten Pak Jokowi? 500. 500. PKH niki 500. Sekawan ampun. Berarti saged tinggi. Niku angsale ngoten niku berapa bulan sekali napa? Dukos. 2 bulan sekali 2 bulan sekali nggih, tapi nggih saged tinggi maam bendina ya. Ngomong kan setunggal niki nek kadang nggih nek niku mayur mboten anu malas nggih tumbas sampean 800 wonten mawon. Malah sebenarnya malah irit nek tumbas, Bang. Soalnya napa niku kadang kan nek masakan gas. Kadang buai. Nggih, buai. Cito. Nggih. Nggih, niki Mbah, kula kalian rencana mriki niku badhe nyukake napa sedikit amanah dari Bu Mujiati dan hamba Allah. Menika niki saged jenengan kangge maam sehari-hari. Mugi-mugi bermanfaat nggih. Kula Paring nggih ngoten, paring ana sehat, seger waras, panjang umur, lancar rezeki. amin. Ten mriki kula niku nyambung badhe nyuwun tebusan doa. Nggih. Jenengan doake, jenengan sebut Bu Mujiati kali hamba Allah, monggo. Bismillah. Suci kalih hamba wong Sinten? terus mujiati. Nggih Bu Mujiati. Nggih Kali kalih hamba hamba wong Nggih. mugi-mugi diparing ana
sehat, seger waras, panjang umur, lancar rezeki, rohim Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Amin. Kula mboten saged bales Sing poso. Amin. Nggih pun, kula kalian rencana-rencana badhe mohon pamit. Nggih, jenengan sehat-sehat, nggih. Wis paman gemudi bener. Muga paringi sehat, pinter, lancar rezeki. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yang kembali seperti ini guys, anu jenenge begini setiap harinya seperti ini. Wis iki piye urung dadi yo? Bapak pisan iki bakul rambut seneni. Tiga kele. Nyaran mas. Bakul magang guys. Berapa lek? Ya, ini tinggal 36. Semuanya 36. Nggih. Sama esnya mas. Oh sama SC. SC. Nggih. SC sik pinten niku? SC. Pinten, Mbak? SC papat. SC papat tok. 3000 kali 4. Sampean mboten es, Mbak? Pun. Duitnya berapa sih? Yang lagi Pasal tuh Jul. 5 jadi Pasal Jul. Coba Jul. Enggak nyupiri kenapa nih? Awas di motor le, awas le motor le. Makan Bu. Begini. sana aja. Awas Bang Ayu 5. Adik salin sama om terkenal ini loh Dek. Om sorry om. Salim. Namanya siapa kamu? Baik. Aja. SC ambil dhewe. Halo. SC ambil sendiri. Berarti pinten lek karek SC? 4 12 sama 36. 12 berarti 36 48. Ada enggak es ya? Ini aja ya. Wis lek lek Ketinggalan Mas. kira-kira Aku Asli. iki. Kabeh kok. Hah? Turah iki lek. Lu mah tambah mriki. Terserah kok Mas Dimas. Racane lek nggih. Matur sembah Nggih, nuwun. sami-sami lek nggih, racane lek. Mugi-mugi di Semakin Amin. Bingung kok. Nggih, Pun. Bagus ya. Nggih, Bu, nggih. kula nyuwun pamit nggih. Nuwun iki selamat menikmati. Terima kasih. Silane nggih. Mas Zaki terima kasih. Nya belo. Aja nang nguri belo. Kendilan kok. Iki lek guys, ya bener. Biasane suge foto kene dino kenapa malah. Aja yo usaha kuwi yo. Wis kabeh wong pengen anu guys. Semua usaha semua pekerjaan gak koyo dan pengen awake dhewe di usaha dhewe. Ya bro. Setiap orang pasti bercita-cita pengen punya usaha sendiri. Lah sing lucu iki apa nih? Jirine mak kuwi. Lucu. Yo ki bae mau jene. Yo kuwi mau bae. Oh iya. Iya. Sing ngokong kene sampe kok. Oh iya lah. Aja Aku wis ro bocah iku teke perang wis ro. ngono le. Kuwi mau. Iya. Ya kan itu ngono. Saya lanjut ya. Mangga. Oke guys. Sudah sampai nih kita. Sopo kae? Sopo? Di sekolahku SMP. Sopo? Ora ora kok nyeluk. Mas super. Kita suwi guys Kak. Tilik batin ya peraya. Kita kasih lah janda yang Merawat anak dua. anak dua kuwi anak wong diopeni nggo baru urip kayak gitu dolan ya. Tidak hanya yang tidak mampu saja tapi kita juga bakalan ngasih yang walaupun masih tua masih berusaha untuk menghidupi dirinya sendiri. Iki apa meneh ngurupi anak wong. Ya ora. Yuk. Kita kasih nanti kita jual mangan. Etok. Iya, Bang. Seba. Ya Allah Gusti nang. Ah. Andi ki nang. Nggih. Cilik aku yo. Keno. Oh, lah yo alhamdulillah Mbak. anak lulus Iki untuk ngopeni. jenengan apa niku angsal rezeki saking Bu Mujiati kali apa Allah. Tapi ditebus dengan jumangan. Ora apa-apa. Alhamdulillah matur nuwun. Iki ditampi Nggih. dinadongake Bu Mujiati kali hamba Allah monggo disebut Bu Mujiati monggo. Piye niki? Kangge Bu Mujiati kali hamba Allah. Jenengan saya dongake, Mbak. Puji kali ada Allah, Mas. Nggih. Jenengan matur ngoten. Bu Mujiati Mujiati. kali hamba Allah. Allah. Muga-muga napa Muga-muga yo piye?
Rezekine lancar. Nang mulai yo. Babaran iki bisa. Ora. Derek. Fokus tunggu sih. Oh yo amin. Lancar, panjang umur, panjang kewarasan. Amin. Amin. Terus piye? Terus piye? Amin ya rabbal alamin. Rezekine lancar kabeh pokoknya ora ana alangan apa-apa. apa. Amin ya rabbal. Amin. Ya wis gaweane gampang, betune gampang. Amin. Wis yo. Cuman, Mbak. Yo. Boleh Wis Mbak? matur nuwun. Boleh mantra. Heh. Boleh mantra. Aku wis aku mbok tulungi, aku wis matur nuwun tenan Tulungi tak terus, cikrak. ya. Mentulungi ya Ki. Ijek SMP sih sekolah ya sampai saiki STM sampai lulus ki lho njejal. Terus muga-muga sampeyan iki iso dadi perawat tenan, wong jurusannya perawat. Lah iya. Ngono. Aku tak nyakno wis. Oh, iya, Wis wis. tak syuting kok gak ketok. Gak ketok ya wis. Alhamdulillah matur nuwun nang yo. Oke Mbak, jadi dan semuanya sudah tak laksanakan kisah kita mau merasakan pencernaan batin karena ini jam 5 kelewat bro. Ini berapa jam 5 kelewat kita juga mau pulang ini mangan sih tapi Yo yo. Kenapa dia lah? ini Kok ngeluh, Mbak? Oh kamu. Iya aku matur nuwun. kamu bukan Surado? Artikel Tiga pelurus kok wisan. Mulai TM Media. saya Mama Tia. Iya. Ganti biar Nek aku jurusan ngene. perawat, yo jajal. Aku dibiyen iki dodol ngene sampai saiki koyo ngene iki lagi matur nuwun kok kowe. Tujuannya jadi merawat orang-orang yang lapar. Gimana Gi? Iya, betul. Benar dong. Harus tulis dia Bang. Jae. Ora nang kecil aku yo matur nuwun aku. Lupa. Iya. Kangen Otete buyan jalan batin. Tempe, Mbak. tempe ale. Kayak rampakan itu. Rombongan. Saya dicoy mah. Ini gak apa. Terus Bang, gimana Bang? Kayak sambel Bang, gimana Bang? Samit yo. Iki cek tuh, kalau Ala wes to yo, ora usah takut aturan. kok rene mau ya? Kowe ojo cat. Kangen guys sampai pesan batin aku bro. Ini Saiki berangkat. sanggungan iki, guys. Apa? Aku ngene ah, ndek biyen yo. Lemekan. Dong jati Dong yo. tok deh biyen. Heeh, godhong jati, godhong kabeh. Tapi tidak melupakan dengan godhongnya. Nah, ning desa ngene iki godhong-godhong iki cek gratis, Bro. Gratis. Godhong kok mek. Lah, mbok nggo opo ning iki? Ning desa ning Jakarta kono yo nganggone kertas minyak. Masa ning Jakarta kono gak enek aku gedong. Yo enek lah, tapi Jarang? ora jarang. Godhong angel kono ki apa-apa omah. Nah, bismillah. Wong nggak lontang gue plastik kok. Lontong ku plastik. Lho. Masa iya? Heeh. Ora kira aku malah. Nggak lontang gue plastik. Bawang Jakarta, bawang tuh. Kira-kira timnas. Ya. Timnas ngelo. Bawang Jakarta, bawang luar negeri ngono kan. Pernah tahu nih, pernah ngerti ning konten kreator sapa ngono kan. Nganggo apa jenenge? Pasti karena memang terbatas enggak ada ning Indonesia. Kene mau. Dhuwur iki. Lek ceplok ora. Ini lho. Aku Remen. ceplok pokoknya apa jenenge. Ya, kok iso wapi nek ning kene. Apa ya? Tolong untuk apa? Tahu nggak? Sambel ya? Iya. Tapi nggak pedes. Halo, ya. Masih 3.000 bro. Tempenya untuk papat paling. Jadi berarti tempe siji ketok loro. Cilik-cilik. Tapi ki ora keciliken banget ora. Ya sekitar 2 ngene iki lah. 2 apa anu tangan. 2 jari. Heeh. Ki akeh lho buneng kene iki. Yo. Wah, Nyamela harus saiki ya. 5.000 poin tak. Aku le ben mbek tacan oke. Tuku mae wagi le. Rentek le. Ya biar kita tengah ngomong. Ya pada mungkin penonton pusing lama-lama itu sudah apa bulan ini. Pokok iki kan skor go 3.000. Wis go duit 3.000 wis cukup yo.
Ngombe yo ngombe kan, banyu kan kene kan. Ini jauh tengah jauh. Juga bisa. Yo kayak kono sih. Ini guys, gini guys. Versi umumnya guys. Segone lho ya. Tolong ya guys. Tempenya cilik-cilik oleh tapi 5 guys. Ora sitok. Kantene. Nek darani rapi opo ora. Nyatane buka dari zaman aku biyen ya sampai saiki yo. Dibuka. Iya nek iki nek kene iki 3.000 amin ya. Memang pertanyaanku ya, dua berarti mbah ora. Nek Pak mati kan pukul rata. Mergo ya tempene turun ke udi. Wis akeh 3.000 lho. Yo nek iki guys ya. Iki versi murah pakai nek kene Mbak Wati. Kuwi iki versi wong lesu. Hargane tempe iki. Ya berat. Sego tempe bro. Gendok 10-15.000 ya. Wis preunan gitu. Nek pengen luweh. Kurang ki mamane porsine 3.000 ki duwe-duwe sakmene tok kudu 10.000. 15.000 go Mbak Wati ngono. Mendem ke manden. Iki versi jumbo. Kono jumbo kabeh. Terlalu jumbo ya ora. Tahun kene Jon. Piye, Pak? Tahun kene. Kamane kene, Jo. Tahu lah. Kowe ning rel piring kae apa? Ambek Mas Suryo ambek Mandor kae apa? Kowe mana yo ning rel kaya. Kae. Ya tahu ambek mangane ning rel mangan karo ndelok super lewat. Lah ketabrak Jo ning rel. Yo ora ambek boxe piring kok. Kan ning rel. Ngetutno ae kowe. Lah piye? Ngombe ini kan guys, di sini cukup membeli pecelnya saja. Ora usah bingung duwe nggo tuku ngombe. Kalau Kasim. Wow, iki 10 kintal. Ngono lho, Mbok. Rangkul kene. Wis rabi le. Iki berbuah aku. Lho, rapi yo. Ya kok bojone kok. Lho, nyak ora undang-undang kene. Ya ndene sasae. Bukan le. Ya sadar diri, Bro. Sadar diri. Lho, masa rapi ya, Jak? Rabi aku teko. Ndak mana? Pulang le. Ya, Pak. Kenapa gak undang kowe? Ya, Pak. Apa timbuk konten? Mati nak apa? Komene Iya. ngeri. Duh, iki gak Pas apa? ajen le. Ora maksud iki sing komen ku lho. Sadar peragi. Iso. Tapi cak kuwi apik kok. Apik bocah iki apik, cuman rada geblek. Ora pinter ora. Ya kan mergo kancane pinter. dhewe. Kancaku dhewe. Kok ndi ambek kuwi lho, kowe? Kuwi sampenge le kok. Kuwi bro. Gak ero ya aku. Songo Kanca apa iki? paling sak pantangan luwe. Ya kanca masing wingi lho. Dek iki anu, Cah biasanya nek Tikma main iki dia mesti melo. Selalu hadir toh. Selalu hadir. Soalnya dulure Rendra ya, dulure sing ngedram kuwi. Ya wis rapi ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya alhamdulillah kancane padha rapi. Lah ngene kira wis gak dolan bareng neh kowe ning Ngawi. Napa? Nek ndelok mosing ndek bojo Kok ora dikonco lek kowe? Koncoku tuwek tuwa ya. Kancane mosing ya mau kuwi tok. Ya ora. Bajul ya gak maksud. Minyak ke bajul. Wis gak wayahe ngono kuwi. Ah, Aneh. ya ampun lele. Ana Wong kuwi mbok Kecuali SID. Ambek apa nih? SID tok. santai mbek Sera. Tektona. Vektor. Ya, ngono guys ya apa jenenge? Konten kita iki paman jema-jema lah sepurane aku karena memang tak yo lagi loro juga iki aku apa marane rumah sakit neh apa jenenge? Ngkei jajan Rafa, nek Pak iki wis lah ndemo dikei apa mau? Tak tukono pungpang, guys. Pungpang karo madu apa ki mau? Apa itu Bu? kurma. Gak madu apa mau jenenge mau? Madu paman, madu apa ono paman tak tukono. Pungpang tak tukono. Pungpangnya apa? Pungpang ki obat penambah trombosit. Jadi ini dimakan, diminum dengan obat pun juga nggak masalah. Bar obat ngombe kuwi, bar kuwi ngombe obat. Gak apa-apa. Wes saran-saran dari kalian wis tak anune, soalnya kan aku juga dari Reva toh. Dari Reva sing kemarin wis anu tak tukoni kabeh tinggo Pak kuwi mau. Wes, Bro ya.
Tunggu aja. Menurut saya ya konten AWD pada hari ini teman-teman sepurane orang iso konten seperti biasa karena memang ya bojoku mulai kontraksi terus Pak malah loro ini sebenarnya pikiranku bayan trepol bro tapi biar meneh kita harus tetap bekerja ya nan ya alon-alon bro ya wis sepurane naik klera-klerune mas kontennya ngene mas kontennya ngene mas wis toh kon aku fit keadaan penak tak geno konten sing koyo kepiye seperti biasanya wis bro ya ngono sik konten AWD terima kasih sukses nonton. Jangan lupa like, comment, subscribe. Kita semua pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Super. Oke, brother. Sik, bro. Tak bayar sik ae. Ya berangkat turun aku dicul mangan tenan. Ya berangkat. Nah. Berapa? Wes, terima kasih. Nan, Apa? tenan punya sampahmu. Mau wes, terima kasih. Iya, aku matur nuwun Iya, yo. sama-sama, Mbak. Kopi. Yo, Lagi. biasa lah. Mana nah yo. Oke, nanti Ini yang makasih, yo. Madrid. Madrid wontol. Aku kalah anak Madrid yo wis. Kalani ganti tim. Wis meneng ae le. Kok aku Ora enek sisa ganti tim. Mending ganti kanca aku timbang ganti tim. Mending ganti tim ayo. Menang. Ket bene sak tuturi morak nen. Iya, tak ki bareng tak tuturi, nganggo kok Madrid, Meneh, nganggo ki Barca. tak loko Ah. tak loko korpeng cakep. Iki paham bola. Sapa ngere? Sapa Ciri-ciri kowe ngerti paham dhewe bola. lah, Le. Oh, moro aku le. Apa? Jago nem. Oh, Sapa neh? kuwi andalane Barca le. Drogba ndi Barca? Itu oke? Ning Drogba Barca. ndi? Drogba gak roh aku Chelsea popo. Biyen kae. Drogba Sriwijaya le. Mas ayo, wes materi. Ning ndi? Oh, wis. Nek Indomaret.